Kampret. Iki kanden nak milah kutut. Lokal alam. Gede-gede manuke, posture. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Putih. Gula orang sampai Mbak yang. Mboten. Ini lagi berada di. Iki juragane kutute kae. Kok ngene kan. Sawa. Dolane juragane ombyokan ya. Pedagang ombyokan yang ada di Borobudur pokoknya tetap semangat kutute wadah lho tak sepintir ya. Akeh kutut iki. Di daerah Magelang dan sekitarnya, Borobudur dan sekitarnya itu ombyokan kutut tak sepintir. Ini baru datang beberapa ini ratusan ekor sama kutut warna juga ada, terus putih juga ada, ini crossing ada, ini putih ya, ini putih lurik, ada semuanya. Putih lurik komplit lho, seokah ya iki lokal alam. Iki lokal alam muka. Silver, mocha, cemani, Moka ya ana iki. Mojopahit putih lurik. Iki wis iki selain dodolan ini perkutut, dia juga jualan sangkar, sangkar ini dan sangkar apa? Selain sangkar juga ombyokan kutut, kuah. siap ready kurungane. Iya. Ombyokan pecinta ombyokan rapat ini baru hadir datang ratusan burung. Ini dari Tuban, asli dari Tuban, Perkutut Tuban. Ngerti dhewe nek Tuban dari namanya ya. Sama ini warna-warna putih, wis opah pokoke. Ya menawa jackpot ana sing katurangga, ana sing suarane nyepi, ana sing irama. Ya sepele kutute kok. Kalau nek kutut anyar cedhake jagakan kok dadi alon-alon. Posture gede-gede itu. Kabeh gede-gede. Bukan lagi nek tujuane suarane gede-gede ya. Gede-gede kabeh posture. Ha iki wis dikarantina iki ya jelas sing wis apik-apik iki. Ha iki ana wis dikarantina. Wis pisah-pisahke. Iki sing jelas apik. Nah iki ya nah iki sing gedhe iki suhune. Kae suhune iki. Karo Agung Sahrudin. Nah iki sing dipan niku Mas Agung Sahrudin, Mas Agung Sahrudin niku Mas. Kuwi suhune kutut. Nah